Halo saudaraku, di mana saja berada? Salam damai sejahtera. Semoga anda semuanya sehat selalu. Semangat terus, jangan kendor! Tapi dukung terus video saya dengan cara like, subscribe, komen, dan tombol bunyi lonceng. Terima kasih, saudaraku yang sudah menonton video saya. Nah, saya akan cerita sedikit ya tentang tanaman ya. Lah wong tandurane koyo loh, to. Kok wis ditawani mobil. Pogak senep nang weteng. Hmm. Lho, saudaraku. Loh. Lah wong tandurane koyo ngene lho. Lah sing nawani mobil. Eh. Piye iki sida dituku apa mobil iki? ndak kok kena tak ngangkuti Rabu karo panenan nah, tapi kaya ngene apa tandurane. Tapi lek pulih ya iso iki mesthine dingge tuku mobil elek-elekane. -ele lah iki katik wis wah, salak, eh. Dagi, buka ya sok kenek dingge tuku sembarang barang iki. Lah iya. pokok panen Wis cita-citaku. Kyanu lur. Ngedukne mobil pokok. Wis ta ora berduli. Ora usah dipikir lek like soal tanduran. Sing model ngene iki dipikir lur. sing penting besok panen ngedukne mobil. Nah, masuk gak kira-kira lek like ngono kuwi? jelasnya masuk menurut gua masuk nih tandurane kayak gini malah piye iki oh, dipikir oh iya deh rasa dipikir oke okay, sekian dulu terima kasih